Zoharotinul mu'ayyad biduhurin Nabi Ahmad Jahana Nabi Muhammad Zalikal fadlu minallah. Padake kaya rino kaya rino kawe awe lali ngelingake aja padha tujuri kene tak citani nganggo seta nganggo sore sakang bulan padake kaya rino rembulane sing awe awe ngelingake aja padha turu sore kene tak citani kanggo sepo wengko sore alam mati anak soleku bapa badane bumi manut syariat sange ring bocah cilik-cilik suka marang setulungku kawe mati ping telu asih ring bocah cilik-cilik komarang sedulur kawe pati abeng bapak manut ing ilmune dadi tanggung jawab para kawulane sing bapak nyaman Sri Tinun neng pase wakan bu sono maneka warna Lalu
sisiring tadi ungu wimbo kekondom re Tiupeng ma ruto mando ungu ngambar kongas siro tangga guru kaki amilyo manungso kang nyoto enggang becik marta bate sarta kamruhing hukum kang ibadah lan ngirangi sokoro leh wong tapa mikir paweheng liat iku pantes kuronono kaki sartane ka ono Yeah.
Ayo maca nawala maca layang. Iya. Pamundutan-pamundutan iki oke banget. Iya. Uga mbengi iki rawuh sapa? Penjane Rama Kyai Haji Arif Gunadi dalasan garwa. Oh iya. Iki mau penjane ngendika nek arep nyawer ngono. Oh iya. Diaturi munggah panggung wae ya, Mak. Ya diaturi munggah panggung. Ayo, ayo. Dimajeng Pak Kyai, wah jan wonten. Alah kula iki kangen kalian panjenengan lho. Nggih, kula nggih ngaten. Sehat Mas Da. Alhamdulillah. Pripun sami sehat Pak Kyai? Pangestunipun ginanjar wilujeng alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Kula menika sansaya dalu arah mboten kuwawi. Meratelaken lumantar tetembungan. Oh nggih. Sak mangke di Mas Da subhanallah. Likulli syai'in maziyah. Nggih. Saben-saben sewiji-wiji mesti wonten keistimewaanipun lan insyaallah Allah maringaken keistimewaan ingkang sanget sae kangge panjenengan mugi-mugi murakapi dhateng sedayanipun amin. Lan migunani dhateng sesami. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Kula nyuwun dawuhipun, kula iki pun tamu mboten pinanggih ya alam-alaman ya nduk. Iya. Estu kula sowan tinimbalan Rama Kyai supados nderek ngregengaken ditelaksana ingkang sanget sae menika nggih kejawen lestantunaken budaya ugi menggali potensi istimewanipun warga madrasah karena Dimas Masda Yusuf Ansor Ganendra menika santri wonten ing Man Satu Gunung Kidul luar biasa kula secara pribadi lan masyarakat Indonesia ngaturaken derek mangayubagyo awit adeking pondok pesantren Darul Quran Wal Irsyad ingkang kaping selangkung mugi-mugi tansah pinaringan ridho suhu pangayoman saking Allah subhanahu wa ta'ala amin amin semantun ugi Dimas Masda nggenipun ngringgit wonten ing sadengah papan lan mongso jinangkung pangayoman ugi sarta pikantuk kemaslahatan kejawi pikantuk bayaran ugi pikantuk ganjaran. Amin amin nggih nika. Iya. Sing diharap-harap niku namung ganjaran kok, Pak. Estu nek kula lho, nek kula nek liyane pitados. Nggih, siswa madrasah menika ikhlas beramal ngaten nggih. Nggih. Kula ingkang kula arep-arep ing ganjaran wae iso nyenengke tiyang kathah menipun seneng sanget. Nek liyane mbuh. Nggih, niku sing sok nyang-nyangan niku adik kula Mas Oki niku wae nggih. Iya. Ngaten. Iki wae nggih anu
ngendikane Mas Oki kok Pak Kiai anu konen tindak panggung. Wah, ngendikane arep nyawer ngoten niku. Mboten, ingkang badhe nyawer wau pimpinan DPRD Bu Wiwi sampun pun aturaken wonten meja mengke dipun waos nggih, namung kangge tambah umroh namung kan nggih estu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Namung kantun kirang 3.3 yuta mawon. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula badhe ngaturaken pesen istimewa kangge Dimas, saged mboten menika? Saged monggo. Mak kula ingkang kula antu-antu menika. Nggih. Lumantar Sekar mawon. Oh nggih, Sekar. Ya. Nggih. Menapa tembangipun? Nggih, kula mboten mangertos naminipun ning sae ngoten. Oh nggih. Nggih. Soalipun kula menika dalang kacau terus. Nggih, mboten saged berkembang kados Dimas Mazda. Yang taksih timur, brilian, smart, nggih. Malah perso setan gepeng barang, wah aja luar biasa. Saya sangat tur kula ingkang kemajuan ingkang kula ikuti menika sak menika sampun kendel anggene pun ngeses menika, wah aja keren. Iki salah satu prestasi ingkang perlu dipun lestantunaken. Meng kula ngleleng lek kula entuk silian pipa. Nggih. Nek mboten nggih mboten. Iya. Mangga sekalipun menapa. Menika kangge kula, kangge Dimas lan kangge sedayanipun ngaten nggih. Nggih. Nadyan sira. Estunipun mriki kagem palaran nggih radikal keren. Ning mangke ndak larianipun mboten saged dipun resepi mila mboten sah mawi gongso lokonoto kemawon. Nggih. Kasemu dipun tindingi kalian Mas Hayu. Oh, saged-saged nggih. Menika ugi santri. Napa langsung palaran mawon nggih? Anu kajengipun saged dipun resapi mak. Oh nggih, masyaallah nggih. Leres nggih. Jenengan kok sae kok ira-ira kula kok sae nggih jenengan. Alhamdulillah. Nadyan sira. Nah, amit sewu Pak nika. Nadyan sira. Lah. Nggih, niki kula sing marahi jenengan apa jenengan marahi kula niki? Saling bekerja sama. Oh, nggih, nggih. Sopi, sopinten ada nih Mas Dimas. Nadyan sira. Nadyan sira. Pinunjul. Nanging aja sira. Pulasan kulo iki kalah ya tane. Den elingna urip iki. Prayoga engkang prasaja. Luar biasa. Mereka pitutur ingkang saya sangat injih leres saya mugi-mugi ndayani kawidak dan sedayani pun amin amin ya. Kulo pun mboten kerasan ten mriki Dimas. Waduh. Niki sinden-sinden panjenengan niku anu ternyata nggih wonten perbawanipun ngeten nggih. Perbawanipun nggih. Perbawanipun menika lendremis nyuwun saweran. Nggih. Nggih, masyaallah mboten kok mboten nika. Ngetke mawon pun malah. Nggih. Mboten-mboten namung guyon-guyon. Ya nggih leres-leres. Ning niki ngono Dimas. Ingkang mriksani panjenengan ngringgit wonten dalu menika, kanca-kanca kula wonten ing Sudan, Bangladesh, wonten ing Ethiopia, luar negeri. Nggih, wonten ing Uzbekistan menika sedaya sami japri dhateng kula. Niki dalang kok ora mekakat temen masyaallah, nggih. Mugi-mugi istiqomah lestantun. Amin amin. Pun jagi kesehatanipun. Taksih timur, taksih mudo. Panjenengan ampun nyengko-nyengko mangke ndak nyugihke para wiyaga.
Lah kene iki pun kathah nika tukang sone ngedheke pendopo mun. Terus sing nyaran niku nggih mun ngedheke pendopo. Nggih, kula nggih. Kabar menika sampun dumugi wonten ing wilayah Klayen ngaten nggih. Sampun niku sampun sami kagungan sepeda motor anyar-anyar nggih, pokokipun tegesipun barokah lan barokahi ngaten menika nggih. Terus sing Jaipong niku pun saged buka usaha menan Pak Po bakul dolanan niku. Oh nggih, saben dinten dolanan nggih. Nggih. Ngaten Dimas, semoga dipun lajengaken yen wonten pondok pesantren kula menika tetep ngreksa tata krami kaliyan ingkang sami rawuh para masyayikh Rama Kyai Haji Ahmad Haris Lenggah. Nggih. Insyaallah mangke badhe ngebiar dumugi menjelang azan subuh. Ngaten nggih. Amin. Matur nuwun. Nggih, yun gungan kalepatane Diagung Pangaksami. Kawasami. Assalamualaikum Dimas. Waalaikumsalam. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya mak ya. Iki ayo ki mau rak wis di bawani utawa ditembangke. Ya. Ki mau nek ora kleru apa kok mau? Gambuh. Oh iya, gambuh. Gambuh karo pocong ki meh mirip-mirip. Ya. Iki ayo ngonekke luwe dhisik. Marsubul waton ya, Nduk. Subhanul waton. Oh iya ngono. Heeh. Ya, sing direpta dening panjenengane Kiai Haji Abdul Wahab Kasbullah nalikane taun 1916 nalikane mendirikan organisasi gerakan bernama Subhanul Waton dan diijazahkan oleh almarhum Kiai Haji Maimun Zubair. Nalikane tahun 2012 wo ngono ya iki ku wajib muni ya engko Mas Subhanul Waton. Alika wa dalu min Allah.
Jawa orang awulane
sing papat nama anu tinggi budi kasih tanggung jawab orang tahu lari iku saking ulama awepi tutur amati puja iki nek versi gamelan versi wayang ngene iki yo beda karo versi adroh mergo alat nek gamelan yo nganggo gamelan yo nek adroh kae yo nganggo properti-properti adroh yo aku nang sekolah yo melu ekstra adroh ning sok ora sok mangkat oh iya dadi wis ketinggalan materi ora apa-apa ora apa-apa iya yo karang waktu apa kesibukan iki dewe-dewe wal gayamu ya tak maca nawala nduk ya iki mbok siji ya iki assalamualaikum waalaikumsalam salam budaya lestari budayaku atas nama pribadi dan pimpinan DPRD Kabupaten Gunung Kidul awet tasakuran nambal warso ateking pondok pesantren Darul Quran ingkang kaping Selangkung mugi tansah barokah saha barokahi saha migunani lan murakabi ing sedaya umat serta masyarakat Indonesia. Amin. Heeh. Mas Dalang kula nyuwun dadi ati matur sembah nuwun salam saking Ibu Wiwi Widyastuti Wakil Ketua DPRD Kabupaten Gunung Kidul. Oh iya, heeh. Nggo diwinangkani ya, Mak. Iya. Diwaca neh liyane sing akeh, liyane sing akeh. Ha iki mau, eh. Tak buka isik. Iki nang jero amplop. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbok Cange. Ya, sugeng dalu. Mugi pinaringaning kawidatan kagem ansor laras dayanipun. Ugi ngaturaken sugeng milat kagem Pondok Pesantren Darul Quran Wal Irsyad ingkang kaping Selangkung. Mugi tansah ngrembaka tuwin lestari lan barokah sedayanipun. Amin. Kawula badhe nyuwun setunggal tembang Podhang Kuning. Kunjuk dumateng ngabina tuwin sedaya apa? Ora iso maca ya wis. Heeh, ugi sedaya para lenggah. Ya, ugi dumateng rencang-rencang kelas 12 agama angkatan 6. Ya, mugi lulus kanthi nilai ingkang sae tuwin barokah. Amin. Mekaten kemawon saking kula perwakilan 12 agama. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Diwacana isih oke. Isih oke iki pamunutan tetembangan. Ya. Dari Gus Haji Hanif Afadil Darajat, we matur nuwun. Mengucapkan selamat milad ke-25 Ponpes Darul Quran. Gus Hanif merupakan putra dari pendiri Ponpes Darul Quran. Oh ya, nyuwun donga pangestu. Mugi tansah pinaringan kemudahan dalam segala urusan. Amin. Amin. Kula ugi nyuwun donga pangestunipun para alim ulama wonten mriki, para Kiai, ya mugi-mugi tansah ngrembaka anggen kula sak rencang nguri-uri kabudayan Jawa. Ya ingkang insyaallah menika kanthi dados rono dakwah syiar Islam wonten ing bumi nuswa Jawa menika. Amin. Ya. Ana neh ora, Mak? Ana. Ya saking Pasugianto Karang Tengah nyuwun tombo ati kula wau sampun dipun pinangkani transfer 100.000. Ya. Ana neh ora? Ana, ning ku ngenteni sik. Ya, ya iki dipinangkani ya, Nduk. Ya, mbok siji ya, Mak. Ya. Sing alus-alus sik. Ana Mbak Anggi. Ya. Mau dadi ati ben dipinangkani ya, Nduk. Oh, ya. Bengi iki nyantai kok, Nduk. Ya, mlakune santai. Ya.
Ayo Mbak Anggi Jumeneng sepati kanca-kanca. Ya. Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare kok? Alhamdulillah sehat sae. Alhamdulillah ya. Iya pancen kudu sehat sae kok ya. Iya, sae tok nek ora sehat padha wae. Iya. Oh, pancen ngono. Ki mawon opo pamundutan Mbak Anggi? Nggih, menapa? Saking sederek saking Bu Wakil DPR. Ngersakan dadi ati ya monggo dipinangkani sak utuhe ya wekdal sapa papan kawula aturaken sumangga ya langsung kemawon nggih bawane dibawani nongen komplit no ya ya nana megatruh mawon oh megatruh ya Gandrung
salam mbak saking Mas Rahmat mbak menika ugi santri rumiyinipun santri Darul Quran. Titip salam kagem Mas Anwar, Mas Yogi, Mas Chandra, Mas Nyoto saking santri ora lulus Rahmat. Iya. Nah, tulisane ngono. Iya, pernah nyantri di Darul Quran. Kalian salam kagem Bapak Sudi Rahmanto. Oh iya, ya panjen elok mak. Iya, monggo diintekke mak iki. Anu niki wau titipan saking Budi PR niki separo-separo sing separo kagem kasinden. Nggih. Aja go jajan. Mboten. Engko jajan seblak. Engko kasinden, nah iki sing separo kas Wiyaga. Nggih. Yeah. Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun. Iya. Iki kas Wiyaga iki nggo bersama nduk. Ya, dadi misal ana sing butuhke, ya iso berhubungan karo manajemen. Iya. Jora, ayo kau coba ipong ini leh. Tak ijali setiaki bayo leh. Ya, manut nara. Jauh ini ijali. Ya, ando apa? Iki lakon kudu kecekel. Ya. Kabeh bapara kudu kecekel. Yo, sidik-sidik sak kamat-kamat. Yo, tu tembangan keno, gojekan keno ni ngojo. Keterlaluan. Oh ya. Iki yo ngingeti wektu ki aja aja nganti juarai aja nganti gladrah. Iya. Ayo neruske lakon. Iya, Mak. Ya tak dereke yo. Heeh. Angger do neruske lakon senenge titan ana kok nek gara-gara tak kon nembang ora entuk ndodok. Ya ora ngono kuwi to, ora. Ora apa-apa. Iya. Kirim Fatih kasih kanggo para pepundhen dalang. Iya. Khususan laruhi kan Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Ayo takdirake ya. Tansah marpamoring sukma. Sinukma yaminaya ing sepisine penteleng ing kalbu. Ambukaning marana talen saking liyep layap ing ngaluyup pindha besating jumbana sumusup ing rasa jati pan kang sumanjung duwe sanggan sangarup Pono gantung ucapuan ke semanten Sang pono kawan bagong ke melajar-melajar Tapol matur segari ngamar topateng Belum berpateng colko Fayu beberik barato Yeah.
matur sembah nuwun. Leren sik karo njogo karang kademel kok ketak matur bapak. Nek kahanane lagi ora baik. Ayo, wae ngutake kopi ra. Ora apa-apa. Kadang kala nek ngutake kopi iki iso marake teges. Sing maune ngantuk, lah dhek ngutake kopi. Glodok waduh. Utak iki piye iki? Kadang kala sok isin nek ngutake wedang iki. Ya ora apa-apa Nderek mangayu bagya sekedhi jumuru awit sampun kalaksanan nggih menika memperingati milad Pondok Pesantren Darul Quran ingkang kaping selangkung. Mugi-mugi tambah sansaya ngrembaka migunani tumrap agama utaminipun bangsa lawan negara. Amin Allahumma amin. So sang sebuah salam sungkem kagem sedaya para tiang-tiang sepuh kula, para kiai, para alim ulama dalu punika sedaya kepareng rawuh kesdu nenggani pagelaran ingkang ala kadarnya saking kanca-kanca ansor laras. Mboten katon mben selawat satu salam mugi tansah kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun wonten benjang yaumul akhir. Amin. Nyeng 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 nyong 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 kino tangkutang nan sapi salalati kutung rasa dan terhanya yoi kata susila dan kita potul terus langsung minangkan iki pamundutan. Oh iya. Oke kok iki reng. Lah ya oke. Nang tangane mbok siji wae. Ora candak wektune. Lah iya pancen ngono. Ki mau nang ingkang ngersake ya kuwi podhang kuning. Oh iya. Ben dipinangkani sapa? Ben dipinangkani Mbak Via. Ayo nino nino nono nino donak nono. Ayo ngaten. Kudungmu sang kediawan. Lah ngopo? Lah kuwi. Menele karang ya iki ya kur nyaut taplak ning omah kok. Lah ya ora sak mestine. Sing jeneng jilbab kuwi menutup aurat kuwi ya saka kudung segi 4 to apa. Iki kurang bahan. Oh. Ya. Selamat pagi, Mbak. Iya. Pagi.
Mau kok telat le tekan apa? Anu kewajiban. Apa? Nah, kewajibanmu ki ngapa? Cari uang melayani suami. Lho apa ora malah kudune iki suami sing melayani istri, menafkahi seorang istri ora kok. Oh iya iya. Sing wedok kerja sing lenang. Ya kerja ya. Ora ya ngono, padha-padha kerja ya apik. Terus ning omah sing mamang anake sapa? Nah, si mbane no. Oh, mbane. Ya ya apik ya apik. Anggere rata titip kene ning panti asuhan. Ya aja ya ora becik. Ya syukur-syukur dipondhokke nek bapak ibune kerja ki anake dipondhokke. Oh iya, heeh. Dadi golek rezeki ya golek ganjaran saka anake, ngono lho. Oh, mbakne to? Iya. Pondok bersalin to maksudmu? Pondok pakung. Iya, ya aja. Aja kejem-kejem to, Mas, masuk ning pondok pakem. Ya Allah. Iki jenenge Gracia. Bagas waras. Ya. Napa niki? Podhang kuning, Mbak. Oh, podhang kuning. Dibawani Nadian, ya. Esok, ayo. Lah jare bawa. Wis langsung wae ora. Tenanan? Heeh. Oh, oh. Ya, aku manut kok. Tenan iki ora kon bawa. Ora. Ya. Esok awan ning omah wis ora krasa. Yeah.
kae mau ya. Endi? Mau gak tak titipke Mbak Anggi kae? Urung. Oh, kas kuwi. Oh, kas. Lah nek iki teke piyaga-piyaga. Apa ya? Nah, nek iki teku. Apa ya? Gak ana tak bagekke karo sampean. Kuwi mau jare saweri. Lah iya iki ngene lho, iki mau saweri, iki mau separo nggo sinden, separo dienggo piyaga. Lah iki sing nggo aku. Iki kok apa ya? Tak sumbangke nang piyaga. Ah iki depe-depe Adi karo calon Mbak Yu iki sing Oh lah iya nek Adi karo Mbak Yu iki ngono kuwi ya gemati ya. Nah, aku kudu berbagi kok. Ya orang ya. Ha iya. Nuwun ya Adi. Iya Mbak Yu. Nggih, wis ta iki? Wis gak lengko. Neng Mbak Yu, anu aku wis tau ngomong to, Reng. Ngapa? Sinden-sinden iki tak kon nalikane pentas neng Klaten wingi lho. Apa? Sinden-sinden iki tak kon nyonto apa? Apa? Unggah-ungguhe Mas Dani kae lho. Oh. Di Pak di Sukani 100. Ora cukup nek mung sak tembang. 100 iki rong tembang biasane. Oh. Ora sah. Liyane wae. Ha iya. Ayo Mbak Nikan yo ngatek yo. 100 kuwi modom wong loro karo Mbak Nikan ya. Ayo Mbak Nikan, sepati kanca-kanca. Nenono nenono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis tak bedhek, wis tak bedhek. Wong iki wis tak bedhek. Selamat pagi. Pagi, Mbak Yu. Ahlan wa sahlan. Ahlan bikum. Iya. Nggih. Wonten dawuh. Astagfirullah diam ya. Ayo kiki ngene lho, kiki ngat ben rutuk biat. Nembang Mbak Nikan. Nggih, wonten dawuh. Wau wonten ingkang WA. WA WA niki jenengan. Saking sederek pelayan nyuwun ninggal katresnan. Nah, menika katur dumateng para sederek ingkang nobar menika. Teman-teman grup cegah wungan Tresna Budaya wonten ing Ngunut Lor Pelayan Gunung Kidul menika kagem rencang-rencang menika ninggal katresnan langsung pun pinangan nggih nggih apa ning bawane mboten ayo wis langsung apa monggo Mbak Nika nggih monggo sedaya ansor laras syariah Ansor laras dijamin halal. Sing ora halal mung sing nyaron. Ayo regi ya kok regi apa? Regi. Yeah.
Ayo, buah belasnya nak ketrak lo. Tak suwon dinolan. Matur nuwun. Ya. Nembang nareng. Ya. Ben rotokno to karepmu. Heeh. Ning jineman wae. Wo ya. Jineman lali janjine. Wo. Ayo yo jineman ular kambang apa-apa. Ayo anu wae. Ular kambang wae. Ular kambang. Gladek glideng. Oh ya. Ya. Sapa Mbak Yanti ayo njajal sineman yo. Gladek glindring. Ya sing cendhek wae wis. Oh ya gladek glindring ya. Ya. Nice. Harap mencoba. Iya. Nek. Gladek glindring ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Kleru.
Ayo, jajal. Nanang kinupita kangku. Waduh. Guyupi poko wae. Nu nek nyoba reti rasane tuman kae. Sapa ta? Guys, Mas Sari. Woi, wedok. Lenang. Lho kok Sari? Sarina yae. Iya. Sariman. Iya. Yo. Nananana. Mano. Teng cruwet wet rambat
Corona. Oh, wis entek kaya. Manuk bleteng. Astagfirullah. Sowan bapak yo. Yo. Dinikmati kok ora. Ha iya. Ha iki semangat kok, semangat. Iya. Janeng. Janeng naloko nate langit. Sari mulat Sari mulat rayungan kono dan prajitno semurir semurir eko balik